Kemas pon ready. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cinta audio urek-urek gundang legi Lumajang bersama Pak Sengok. Wah. Enggak laptopnya larang iki rodokan. Heeh. Spek. IM32R full abang ireng pokoknya. Iki lagi di setting manajemennya. Manajemennya enggak DP4800 Dante larang ya. 13 juta. Dina jong pada ngakang tae. Oke. Jong M32 cash ape akeh. San mati rokokku san. Saya tanya men rokok sik lur. Lanjut ke sape 18 ini enek 16 selikur ini 16 peh wakeh sulap lur grille soalnya nganu stainless berarti sulit diatasi ini gini. Full pas lab barangnya full pas lab speakernya pas lab Tornado 21 dan CF 1200 middle gawe apa iki pas lab ultimate 110 full paratel ngono bolo tak nyedek. Oke wah so ulap yo tak fotone dingge thumbnail sik. Sik bu pah noto iki lo mau sak boke 11 juta sak boke pirong pitong ewu po 6,5 haruh iki sak boke 10 juta bolo iki apa oh no maune di stereo no maune power cita cukup pok iki main 4 ohm iki sak boke 16 ohm jadi irit power bolo ngono oke peh wetengi peh piye lek ngembakne lampu ini carane wis kadung medio oke guys repot gensetnya 100 kVA iki boke kosong gak digawe oke C umek umek sak umek umek wae iki lho middle ya nah engko langsung video Jackson ya wis ngono tok sik iki cek di onekne ka jas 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 lanjut review power. Powernya yang jero mobil iki MC 20.000 tinggi 18an oke jam piro iki polno ora apa-apa iki MC 10.000 tinggi middle iki MC 20.000 tinggi selikur in 20.000 baru kabeh full set dari Vasco Sengok Blitar. Oke, lek jemper aja lali. Parane nyangsor ae. Ya dicobalah penake ning ndi. Biasane ketemune nyangsor jempere. Ora nyamping-nyamping. Wes sulap lur-lur. Wes ngene ya engko langsung video Jackson ya. Sing direview apa neh iki? Tak. Oke. Mat satu-satu. Cipol. Tes ulap pol oke penampakannya ya abang ireng kereng pol wah ini berarti Jackson 16 subwoofer
kalau orang lanjut langsung video orang ya nggak oke lanjut tak kok si bujar kayak Ricky tuh This is in Tami Republic featuring ZZRT Papua Supo Vasco Semo Blitar from PJ HKS diolehi orkesan ora di sini padahal mung hiburan dudu aksi kejahatan yen mung koro-koro ono sing terganggu ibarat sing seneng wong sewu sing terganggu mung wong pitu neng dindi ijen sonsonan wangil
tenan. Wahai para pejabat, tukang son bukan orang jahat. Kami ini hanya pelaku seni yang sedang mencari nafkah anak istri.